Pak Jo. Pak Parjo. Pak Ahmad Badawi ding ngapusi niki doan niku. Nggih. Nggih. Ngimpi nggih ngagem bawa napa langsung niki? Wah, nggih ngagem bawa. Ngagem bawa. Nggih. Nggih. Ngadeg. Lho aku mung manut request sing mburi. Yes, kae sing ngedram. Breng, bonggotan. Dienggo nganu sepote to. Ayo sepi banget. Iya. Halo. Halo, Mbak. Oh, jadi gayang temenan iki tenan. Kayang pol. Po diunggahke panggung kowe po? Aja ya. Ngambara ing awang Kowe kok terus pindah ngopo, Feb? Ambok kono duet. mau duet, Mas. Loh, kowe. Mau duet, Mas. Ya wes ora. Aja ya, Feb. Hangalangot bebasan tanpa kolaborasi. Nah, nggih. Ini kok nembe nyanyi lho, Mbak. Napa? Nyanyi nih kok. Oh ya. Katungkul ngumbar gagasan. Baterainya rantai-rantai ya, guys. Full. Awet. Satemah kinawa ngimpi Pun boten ngantuk, Mbak. Mboten. Oh, Kan tadi sudah dinyanyikan. oh sama iya. Mas Dahlan. Krungunina bubuk rap. Seripat, seripit, ane meraka simpir, kandas luas, wirakani anglan.
matur sembah nuwun. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cangi, Mas Geter. Nggih. Sehat. Alhamdulillah menika sehat. Alhamdulillah aku wis melang enak. Pripun ta? Lah panjenengan kuwi sasat saben bengi aku nek maca statuse panjenengan iki bengi iki bismillah malam ini di Semarang. Bismillah malam ini Semarang lagi. Bismillah malam ini Kebumen. Wah alhamdulillah bengi iki sowan ning krajan pingaringan Kabagas Warasa. Alhamdulillah menika nderek sowan wonten krajan. Panjenengan diarep-arep menyapa karo para pemuda lan sanak kadang sing lenggah ana ing krajan. Nggih, pripun kabaripun Pak Bu? Sehat? Alhamdulillah, jan iki tumplek-blek ya Mas. Kecepopona tekan kene sing nonton ya Allah, akeh banget iki nggih. Menika nderek sowan wonten ing kerajaan mriki Pak Bu, sampun kenal kula napa dereng? Oh, nggih pun. Kenal kalian iki dereng? Dereng napa sampun? Heh? Ngopo? Ngopo? Wong aku mrene asline ora pengen dagel kok. Lah ngapa? Arepe pijet iki lho aku lho. Kok pijet?
Nggone Bu Solekah iki. Ngapa? Aku mrene ora pengen dagel wong dagel sokongan ae. Lho, sokongan ki piye maksude? Lek dagelan ora sokongan piye jare sing dianu Pak Tatin tok. Yo, ngene lho, maksudku ngene. Tegese sokongan kuwi, Mbak Tatin kene kene kan sing ditimbali ming dhewe. Lah iya. Ning timbang dhewe, aku usul dikancani karo Mas Widi Gareng. Lah mengke bab biayane nak mriko protes, mangke bab biayane ngilongi jatah kula. Dadi panjenengan aja semulang nek bengi iki tetep panjenengan tetep bayaran dinas, ning juga jatahku. Mergo saka tresnaku karo kadang-kadang kerajaan kene. Ngono ta ya, Pak? Aman berarti aku iki. Aman aja semelang. Wah, nek aman ya alhamdulillah. Iki ra sida pijet Bu Solekah. Dagel aku. Nah, mula ning kene sing total. Lah iya. Tur meneh ya. Ngopo? Sing wis-wis Mbak Tatin kuwi nek daerah liyane kuwi ming tekan limbukan. Ning khusus ning kerajaan bengi iki Mbak Tatin tekan gara-gara. Aku piye? Tekan sesuk iki nganti mbubari panggung tenda kowe. Lah kok matuk? Lah aku piye? Lho. Iya ngono kuwi nggih ta, Bu? Nah, ditawarke. Nggih. Mbok Oh. Kok bar kuwi gek pijet ngono lho, Mas. Wah, pijete nggone Mbah Solekah ki kaya ora di Ora kok sampeyan wis kenal urung-urung wis kenal karo Mbah Solekah ki karo aku. Wah. pripun? Ngapa? Wis kenal? Mbah Solekah karo ibuku. Piye ngapa? Padha wedoke. Tak kira wis kenal ya wis tau rene lah rene ping pira? Lho, gek pisan. Ya berarti padha ya. Ya padha ning ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Penontonnya ya jos. Luar biasa ya Mas ya saka kono tekan kono. Do nggawa kloso dhewe kok omah. Mosok sih? Lah iki sing do iki asline iki arepe nonton wayang nganti biar isuk terus bar isuk iki wong gandeng boyoke pegel ya ta. Wah langsung bisa lekah. Do mlebu. Boyok lara. Tur luar biasane ya Mas Gareng karo Mbak Tatin. Sing mresani akeh ngene iki to. Ning UMKM sing padha jualan ning kono kae ya diatur dengan rapi mungkin. Arep sing jualan akeh ning nyatane ya diatur sedemikian rupa nyatane iso rapi apik. Lah nggih to ya. Apa-apa ya ono buahan ya ono makanan telo ono jagung daster ya ono. Daster. Aja meneh kok daster. Lah, daster sak. Sak apane? Sak jerone. Sak jerone. Iya ning ora ning kene manggone. Ning endi? Kono kae. Mau berarti ndeloki wis en. Wis ndeloki. Wis tak lama. Wong sosis ono, bakso ono, daster sak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mereka saged ndereke panjenengan malih. Alhamdulillah yes ping piro iki ndereke panjenengan ya to. Wis pokoke rasa ditung. Pokoke aku niate karo Mas Gareng ki tak jak bekerja sama mulane melu karo aku ki padha karo training, pokoke rasa njagake sing piye-piye golek jeneng dhisik, jenenge Keri. Nah, kuwi mula piye to Pak? Kula ngaturaken buing panuwun kagem panjenengan menika warga laras. Ya to, tetep solid, yub ya to. Ndereke panjenengan ya wis kaya ameng-ameng nyawa to nek padake to ya. Lah ngopo? Ndereke panjenengan ki kaya ora dalang ingkang misuwur saking Yogyakarta. Lah iya. Iya. Alhamdulillah saged marak sowan wonten ing dusun kerajaan Desa Kandangan. Dalam rangka bersih desa. Merti dusun. Saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Menika ngaturaken salam taklim kula kunjuk Bapak Kades, Bapak Kadus lan Bapak Camat, sedaya perangkat, Bapak Camat, Bapak Kuramil, Bapak Kapolsek menika Kecamatan Bawen lan sedaya warga masyarakat wonten ing Krajan Kandangan Bawen Kabupaten Semarang. Nah, tepate ning dusun Kerajaan. Sing sepuh dhisik Mbak Tatin supaya ngaturake apa? Oh nggih. Maksude iki gandeng merti dusun ki ya ndongake sing ibu-ibu, sing bapak-bapak tetanen. Nggih, nderek ndedonga kagem bapak-bapak ibu-ibu lan sedaya kemawon. Menika mugi tansah pinaringan sehat nggih Bu, Mak. Nggih, mugi tansah pinaringan rejeki ingkang berkah barokah. Amin. Amin. Sing padha tetanen mugi tambah subur taman apa jenenge? Tanemane.
Heeh, tak mriki niki. Mah arepe subur dastere ayo. Ora ya, maksudnya mriki mayoritasnya napa to, Bu? Petani. Oh, Petani. iya bener. Kene iki petani, carane iki telo, leres jagung. Napa? Pari. Oh, pari. Ayo termasuk kuwi. Moga tambah subur. Ora ana omo apa wae ya tikus ya kuwi ben resik saka omo. Tikus kok banter marep nggon aku to kowe. Lah kok kaya lah kuwi kaya buntut tikus sih lho. Apane? Ih. Ya ora buntut tikus iki celurut. Kuwi mau sing kanggo among tani. Ngomong tani. Kanggo liyane. Kagem Bapak perangkat mugi tansah napa ki mundak bayare mundak pangkate. Ngono ki. Ngapa kok mati kono? Lah aku ngematke lah nek Bapak Kades munggah pangkate ya kuwi paling ora ki camat. Lah nek iya. hansip ki munggah pangkat apa coba? Napa ya? Lah, Ya sepenting mundak bayare, ayo. hansip kok munggah bayare? Lah, apa? Hansip itu adalah salah satu pahlawan tanpa tanda jasa. Masa ora bayaran ta, Pak? Wah, bayaran kok. Kosok bayaran. Tenane, Pak. Kabupaten Semarang bayaran. Nggonaku ki jen blas. Ngapa? Ya ora. Oh, Mula sing tak jenengi pahlawan tanda jasa ki ya ngono kuwi ya to. Paling ya paitan ya 7-6 lah wis mentok. iya Kon jaga sak enteke udut, anggere udut entek wis tinggal bali rapopo ngono. Heeh. Kuwi mau among tani karo sing padha dagang. Saiki sing dagang lare-lare. urung. Oh sing dagang urung. Sing dagang. Perangkat mosok kon dagang. Mengke sampean ana dhewe mengko. Iya. Sing dagang muga-muga le apa jenenge jualane laris. Nah. Terus apa ki? Apa, Bu? Apa, Bu? Batine akeh. Oh, sing penting ki kulak murah adol payu ya, Bu ya. Ngono kuwi sing dagang. Terus apa meneh? Sing lare-lare sekolah. Sing lari-lari sekolah mugi tansah pinter iso junjung tinggi apa kuwi jenenge ki Nilai-nilai. dari ke orang tua pakai intine ki aku nek omongan teng bleketot mbak ta dong ta Iya. intine ki membanggakan wong tuane ngono wae Mikul dhuwur mendem jero. wong sekolah kok Hah? wong sekolah kok kon mikul Ya tegese ki njunjung asmane wong tuwa. le junjung piye nek asma ki Membanggakan orang tua. wong tuane gawe bangga kuwi rada ngono Tegese iso nglungguhke wong tuwa. wong tuane urung setruk kok kan nglingguhke Tegese ki menghormati, dihormati ngene ngajeni. pira Tobat to Pak omongan karo Nggih. kita, Pak. lah piye Pak Kon sih? nglungguhke stroke apa piye? Ayo ki padha wae ndongake bapake piye wae. Ya kan sing do sekolah mugi lancar sekolahe. Ah, ngono. Nadyanto ki ora pinter kan nek lancar sekolahe ora nunggak kuwi alhamdulillah wis marake wong tuwa seneng. Apa meneh nek iso pinter, iso sesuk lancar le golek rezeki sesuk ben-bene ngono lho. Taruna ngungkuli Bapak. Heeh, ngono ki. Mbak Tatin mau wis. Ayo, Saiki gendi sampean sing luwih enom. Ning kene rak suwane kerajaan to. kerajaan. Sampeyan ki dagelan nom sesuk bakal ya optimis wae sesuk bakal saya kondang-kondang. Amin. Nyandra dusun kerajaan Ka. Rakan Senan asem. Lah ora kan Senan. Lah apa nek jenenge cerdas di enom ki kudune Iya. Aku percaya lek sampean wis cerdas. kerajaan. Ka. Kanthi mujudke rasa syukur peparinganipun Gusti Kamakuwasa gelar wayang kulit. Heeh. Iki minangka wujud tanda syukur. Heeh, bener. Terus Wayang kulit minangka dadi lantaran. Nah, Wih, gedheke rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Muga-muga apa sing disedya warga masyarakat kerajaan iso kasembadan. amin. Kuwi ka. Ka, apa bar ka apa Mbak Tatin? R. Rukun warga masyarakate. Aku ora percaya yen warga masyarakat ora rukun, tangeh lamun iso ngawontenaken merti dusun ya kuwi gelar wayang kulit kanthi dalang Ki Geter Pramuji Widodo. Bar R apa Mbak Tatin? Kuwi kanggone bapak-bapak perangkat. Kok Iki tegese amanah menjalankan perintah-perintah dari atasan.
Ya kuwi kanggo apa? Kanggo ngayomi warga masyarakat. Ya. Muga-muga warga masyarakat kerajaan kene tansah hayem-hayem tentrem gemaripah loh jinawi. Amin. Kuwi A. Edian apa piye? J. Mosok J to ya? Kerajaan to? J. Heeh. J. J kapok apa ya J. Jinampangan dening Gusti Kang Maha Agung. Jinampangan ki piye? Jinampangan ki tegese antuk sih wiloso. Jinangkung. Jinangkung. Jinangkung ki leh pengayoman. Nah, pikantuk pengayoman. Heeh. Barji apa Mbak Tatin? A meneh. A kuwi aman. Neh. Ayo bener kuwi ya. Loh, aman to ya. Mosok arepe kaya ngene ra dijogo karo Pak Hansip, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil. Wo. Gelut. Neng nyatane ya bener wong pemeriksa sing semene akeh nyatane ya aman tertib. Aku ya percaya karo desa kerajaan kene. Aman ya coba diguyu, yu Wahyu. Sapa ta? Aman ki apa tegese iki wingi wis nganakake pilkada ya to. Oh ya pemilihan pemimpin-pemimpin. Kene kerajaan iki aman. Ning beda karo nggonku. Piye? Nggonku ki raman. Kuwi tenan. Lah, Nggonku perbedaan mah dadi congkrah. Contoh ya to. Contone? Wong lanang metu nguyuh jam 12 bengi kuwi dicekel. Coba piye? Kuwi nggonku raman lho Pak wingi pilkada wingi. Wis sing dicekel apa kuwi? Hah? Sing dicekel apa kuwi? Piye ta iki kok? Kuwi tenan. Kok sik ta? Wong lanang nguyuh jam 12 bengi. Kuwi dicekel. Kuwi nggonku raman lho Pak pilkada wingi iki lho Pak. Tenan. Ra percaya nganti apa kanthi ditekani Pak polisi, Pak tentara. Ora kuwi le mergo raman mergo piye? Heh? Heeh. Kuwi nggonamu ta? Kuwi tenan. Kuwi nek ora dicekel. Ngapa? Aja takon dosa, Pak. Kuwi tenan. Heeh lho. Nek nggon aku nganu malah ora mung dicekel. Lah piye? Diobat-abitke barang. Masa to, Pak? Lah nggon aku mah ora ya, Pak. Heeh. Kemarau Heeh. ngarep lataran nak do lebunan kae to ya. Heeh. Wah, nggo lukisan tadi. Oh, ternyata kuwi ta. Hei, Kuwi nek wong lanang beda nek karo wong wedok. lah kuwi rasa nggonamu kene barang berarti ya ora aman. Hah? Kene ya ora aman berarti. Kene iki ra dicekel. Mas. Tenan. Lah tekan ngendi-ngendi. Kecer. Ning jumbuh karo sing dadi pengendikane Pak Lurah mau najan Piye? beda-beda pilihane. Ning sing baku piye? Sing baku piye? Sampeyan Kudu sing terus piye? gumolong nyawiji. Tetep guyu Tegese ki rukun. apa? Ya pikirane ya atine. Piye carane ya to? Bumi ana ing kerajaan kene iso dadi bumi kang teguh kukuh rahayu slamet gemah ripah loh jinawi. Luar biasa. Ki mau cek kurnang. N wi Nugroho. Nugroho iki anu kidulku kae lho. Hah? Nugroho ki panitiane salah siji kene ana sing asmane Masa toh? Mas Nugroho lho. N ki Liyane Nugroho. Yo. Heeh. N ki nimbali Ki Geter Pramuji Widodo untuk meramaikannya. Ha nek kuwi cetha kuwi. Ayo wis jelas kok. N Apa? yo kuwi engko bali aku nampa pira? Lah nek kuwi urung pasti. Lah, Oh, bener. Ya diselingi, iki ya diselingi ana pamundutan pirang-pirang. Pamundutan pirang-pirang tur Gelo yo sing dasar padha. penontone tertib. Heeh, Kene penonton iki yo tetep. jos. Monggo nek Menika nggih kula asal niki napa panjenengan napa kula? ya sampean Oh, iya. aku yo macake sampean yo macake. Oh nggih. Aku tak macake luwih dhisik sing saka panitia. Mergo iki sing kersake saka ketua panitia Pak Turman. Siap. Mbak Tatin dikersake supaya caping gunung panitia saking Pak Turman. Oh nggih. Iki yo disertai wis kepareng nyawer iki lho semene iki lho. Pira? Hampur rong tak hitung kok Ya iki. di Lah nang kene iki gareng ki tanggunganku tak nggo nambahi gareng lak lumayan to. Waduh, sawerku tinggal bayar kowe. Berarti aku ya melu nyokong lho ya. Iya, kabeh milu nyokong kabeh wong iki ya dagelan sokongan kok ya dadi Ora apa-apa. aku ki pira-pira mangkat to. Iya. Mangkat wae 150 sak kompore aku. Ganti sampean Mbak Tatin Nggih, macake. menika saking Pak RT 02, Pak Sarli nggih. Menika nyuwun obati rinduku. Wah, jos. Terus sing kalih podang kuning. Oh ya. Menika salah setunggal mboten napa-napa ngenten. Nyawer ora kuwi? Nyawer. Oh ya. Jujur nek aku Heeh. Edian.
Edian. Kursi 100.000 nggih. 100 jare sapa? Lah, 400. Oke, cah nom kok mripate katarak, cetha nek wis 100 kok muni 400. 400. Pak RT padahal Pak RT embeh-embeh apa piye? 400. kok iso? Iki piro? 100. Iki piro? Sing tulisan iki. 100. Nah, tak wali. Iki piro? 100. Iki piro? 100. 100 ping 4. 400. Lah iya kok ngeyel. 400 ngono. Lagi kursi iji kok. 400 ngeyel. Wah iya. 400, Bu. Timbangane wong edan. Oh, tim sukses kuwi. Kowe nggo penonton dhewe berarti. Kok penonton dhewe saka wana sapa kaya. Genti aku Mbak Tatin. Tak wacake minta lagu Kembang Rawe digedruke dari apa ki dari Kantus Dikor untuk Bapak Harto Kunci Patih, Harto Kunci Putih, penyanyi Mbak Ayu kepareng nyawer 100.000. 400 sih. Ora iso nek aku sak lembar pokoke lek ku ngomong sak lembar abang ngono wae. 400 ya. Lho 400 kuwi, Pak. Sayar tombok mu gareng. Dene iki ra mbeh-mbeh tenan kok. Gek maca surat loro wae kok dadi 800. 800. Ana meneh ora Mbak Tatin? Niki ngaten. Nika buat Mbak Tatin nyuwun lagu solawat menika Mbah Guanto menika. Solawate wau nyuwun apa nggih? Alamate anak soleh nika ning saged digantos solawat sak-sake. Nika sampun nyawer 400. Edian. Aneh tombok sing nyawer. Wis, Ya wis. sing saka panitia dhisik Mbak Tatin. Oh iki ana meneh siji meneh iki sian gawe diwaca. Pak Ansip mau nyuwun apa Pak sidane? Hah? Jagat wengi. Oh, kok Pak Ansip ora nyawer ning njaluk Jagat wengi. Jagat wengi. Lakone iki apa lau? Jagat wengi iki lagune sing Pak. Oh iya, Ya, ya, oh, ya, ya. siap. Ya ya ya. Aja nesu Pak. Ayo aja. Aman, aman. Aja. Aman, Mbak. Aman Aman. iki ra nggawa senjata. Ning nggawane bedil. Dadi Bedel ndi ra nggawa kok? Hah? Ora nggawa bedel. bedil ning dikupat-kapitke. Ya. Nggih nika setunggal Ya, malih. apa meneh no? Nyuwun kijing miring. Heeh. Apa ki? Harus apa ki? Harus berakhir. Ah, ngene. Harus ku. Nyuwun kijing miring. Heeh. Haruskah berakhir? Heeh, Iki napa loro ora Oh, loro. disambung. Tak kira kijing miringnya harus berakhir ngono. Kijing miring harus berakhir, wong kijing miring wis berakhir wonge kok ya. Siji wae siji kijing miring loro. Dua, haruskah berakhir? Heeh, dari Haruskah berakhir ya Mas? Ngono. Mosok kuwi kijing miring. Seksi Wirawiri RT 2. Oh, nggih. Pira-pira? Edian 400. Weh, masyaallah. Ya Wong ampun. sak lembar kok dikandhake 400. Sing saka panitia dhisik Mbak Tatin. Ya. Siap niki. Sing saka pendinane Nyuwun Pak apa, Turman menika? iki kepareng nyawer 200 apa pira pokoke wis nyawer ngono wae. Ya 300. Ya, Pak Turman, lumayan. lumayan. Pak Turman. Ketua panitia iki. Oh, berarti kuwi 1 juta pira ya wi? Anak iki ijo kabeh, biru kabeh kok ya. Dadi Mbak Tatin sing nembang, Nggih. Mas Gareng sing jegleng. Oh, nggih, siap. Oh, dipun cengklengaken iki. Mangke kanca-kanca sinden do siap parian dusune kerajaan. Oh, nggih, siap. Neno. Ayo. Malah ngematne aku. Saben bengi nyawang konang rumahmu. Wait!
lenging driya mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanen yen tan tulus omongku diah utama Ger kok aku ditinggal Ger salah suwi ya wis ngerti mangkring oh ya wis ngene Suwanoman Kakang Antareja apa dene Paman Setyaki iki Ger iya piye Dimas Ger iki awake dhewe kadawan dening para pepunden supaya ngawat-awati Paman Brajamusti lan kok Paman Kalabendana ngene Suwanana ngersaning Paman Brajadenta ing Kadipaten Permalang sing dikuwatirake anane Kakang Gatotkaca bakal diwisuda jumeneng Ratu ana Pringgondani kuwi mengko yen nganti Paman Brajadenta murina utawa ora trima merga ngendi papan kuwi sing jeneng rebutan jabatan ki adane sok nganti dadi regejekan apa meneh yen atine wis digawe wuta merga nguyak jabatan wis ora mikir kanca dhewe ora mikir sedulur dhewe anane mung tegel karo mentala kanca mangan kanca mula babakan iki kudu sing praetna lan waspada tenan iki nggih kasinggihan Kakang Antareja yang ngono nadyan Kakang Antareja kuwi tinemu sedulur luwih tuwa nanging babakan Kakang Gatotkaca arep dijumenengke ratu ning Pringgondani ya kudu trima legawa apa meneh Kakang Gatot arep didadekke ratu ning Pringgondani ki kejaba oleh pangestune para pepunden ning ya disengkuyung para kawula lahir batin Dimas bawar pisan aku ora meri karo Dimas Gatotkaca apa meneh Pringgondani tilarane swargi yang Tremboko dadi Dimas Gatotkaca pancen duwe hak lan kewajiban tumrap negara Pringgondani dadi kleru nek aku meri kepara aku malah nyengkuyung lahir batin marang Dimas Gatotkaca nah bagus Kang sing tak arepe ya kaya ngono kuwi sedulur ki daya dinayan samat sinamatan tulung tinulung bantu binantu utawa saling mendukung disengkuyung bareng-bareng Antasena Antareja wis cilaka iki kok mlayu-mlayu ana apa wis cilaka tenan cilaka gegernan iki ngene ya Lik iki mah aku karo Kakang Brajamusti wis kelakon Suwanana Kakang Brajadenta ning jebul mengkono wis ana Durna kare Sengkuni nek jane monyo Kakang Brajadenta ki ya nyengkuyung karo anakku Gatotkaca ning ya merga ketekan Durna karo Sengkuni kuwi banjur kena pengaruhe terus malah arep bali lho ngono arep gagalke Gatotkaca nganti ki mau Kakang Brajadenta lan Brajamusti do padu malah kae Durna karo Sengkuni nggawa Kurawa ketoke malah arep nguyak aku karo Kakang Brajamusti geger tenan iki nggih larak tenan to ora lido jare wong daplok larak tenan to sing jenenge rebutan jabatan ki nek ora ati-ati tenan iso digawe wuta atine iki Ger menika malah Kurawa melu cahe-cahe Kurawa ki ngendi papan mesti ngono kuwi senengane mbebutek banyu bening wis Siwanoman mak cilik Setyaki nek Kurawa melu-melu mung kudu diundurke ayo dipethukke
Siagi. Oh. Sikro bola kang tumingal prang campo samyo ngetali Ong liratis wileting koto Wah malang kadak mentang kaya gandewa ngadeg kaya ndo mripate manteng karo aku tanpa kedep Siagi yo karo tomarmu kowe nganti wadi bulus gelar sepapan mongko iki ning Kadipaten Permalang yo pancen arep melu gagalake Garut Kaca bakal dadekke ratu mula kowe sumikira di Brajamu lan Kala Bendana sing kudune sumingkir iki kowe lan Kro ora kena melu-melu nyampuri perkara iki as mbuh ora hidup Siagi wani ngalang-alangi malah tak katutke dosamu ngemping lorong Genjapati wani karo aku apamu sing tak adeni babuh babor ngopo ora minggat saka ngarep tebak dadamu kene margane patimu sing oleh noprak teng lampus Waduh Sabato. Waduh. Waduh. Canda. Bobo. Wajar kowe.
awas. Ut, oh, awas. Aduh. Ut, darah jebol dadamu. Ayo. Aduh. Awas. Out. Naik. Put. Ya. Awas. Out. Wah. Waduh, mati aku. Out. Nur. Nek putih Anoman, ya. Sotomo, ayo di Braja Musti karo Kala Bendana. Rasa boleh sing ora ana walah dalah. Candak bekuk beteti we. Yo. Awas, ut. As. Medun. Us. Yung. Us. Ora kena wis baleni. Awas. Waduh. Out. Awas. Ayo, wah edan tenan musuh munyuk iki. Ora toya kowe. Yo. Sik aja mandeg men bahu untuk kesel. Candak kowe. Ayo arep apa kowe? Arep apa? Hut. Wah, mantep. Aduh. Waduh. Tangi. Yo, tangi. Ah! Pripun niki Kakang Durna? Ora ngira jebul Braja Musti diawat-awati karo Antasena, Anuman, Setyaki, Antareja. Kurawa genah kalah. Atalah. Kurawa iki pancen ora iso dicakake tenan. Pun saiki ngaten.
Angger Brajadenta ben majeng, awake dadi penonton wae. Iya manut wae aku kan. Gusti sepisan maneh nek kuwi pancen isih kepengin tanggep dadi adiku lanang. Ayo manunggal karo pun Kakang gagalke sing nggagalke lan ngrubuhke Gatotkaca. Kakang Brajadenta. Boyo coba dipenggalih wening rasamu selena gagasanmu. Rama Prabu Trembaka biyen nate maringi pitutur menungsa kuwi yen mung tansah eling marang Makardining Pancandriya kuwi mung bakal kasinungan rasa demen. Nek wis seneng banjur milik gendong lali. Kakang eling ya Kakang. Nalika Koko Prabu Arimba biyen arep murut kasedan jati nanging paring dawuh yen to Bratasena karo Kakang Mbok Arimbi peputra lanang. Ya anak lanang mau ingkang bakal jumeneng nata ambawani praja Pringgondani. Aku lan kowe ingkang tinemu tuwa ya kudu dinuwi-nuwi lan kudune nyengkuyung mayungi nyurung gregeting wong enom. Elinga ya Kakang, kamukten kisipate ora langgeng, iki mung sandhangane kadonyan ingkang bisa wah gingsir. Mula aja banget-banget nggonmu nggondheli kraton Pringgondani ya Kakang. Wah, cangkeme Brajamusti cetha-cetha yen kowe arep nyengkunung karo Gatotkaca. Mula kowe tetep tak anggep pepalang lan tak anggep mungsuhku. Ayo saiki sing ana mung Brajadenta lan Brajamusti. Aja mringkus kaya wong wedok pepinjungan. Aku saiki dudu sedulurmu, ngadeka jajar karo aku. Kowe iso ngalahke Brajadenta, kelakon kowe dadi kesete Gatotkaca. Walah dalah. Brajadenta, pancene kowe iki dulurku tuwa sing kudune tak ajeni tak pundi-pundi. Nanging suwe-suwe pangartimu sak ngisoring dramahan. Dadi nuwun sewu yen aku kepeksa kudu wani karo Kakang Bagus. Iki sing tak arepke. Lanang tenan kowe ngiras pantes aku arep nodi karo kekuatanmu. Ayo maju tak cokot gulumu. Ayo tak ladeni Kakang.
Mati. Wah. What? Piye Geralto Seno nek Kurawa kuwi gampang diundurke ning kae Kakang Blaja Danta karo Kakang Blaja mesti malah padha regecekan padha gelut kae piye wah iya nek sedulur do gelut ya ora prayoga wis ngene wae saiki aku sak sedulur tak ngulatake paman-paman sing do gelut kae paman kala bendana wae saiki supaya bali ning pringgondani lelakon iki aturna ngersaning bapak karo ibu Arimbi wo ya yo Mbak Yu Alimbi piye iki adi-adimu Kakang Braja Denta karo Kakang Braja mesti malah padha slaya